katuran nonton Pak D kok dumateng Bapak Ibu sampun mirsani ketoprak musika budaya dalu menika nggih sayangku. Ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kok sepine ngene, Nduk? Anakku kok ya ora belas ora nyauri ya biasane anak iki. Engko sik urung neh. Kok iso senengane ebyek dhewe ngrembug kancane tah ngrembug apa le sakjane le. Ngrembug kanca. Lah iya senengane kok rasan-rasan ora pareng rasan-rasan. Umume menungso. Umume wong wedok ya Nduk ya. Rasan-rasan gak apik lho Nduk rasan-rasan iki. Ngrasani awake dhewe. Tak baleni meneh ya Nak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah iki ra gelem mangap mergo Gus untune lara. Saryawan. Iki sari bengi ya Nduk ya. Sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga geng sane berkebrak musika budaya yang mijil saking telatah tempuran Blora ingkang dipun sesepuh kalih panjenengane Bapak Pandi Dela kabiyantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana. Iki awake dhewe ditimbali adu-adu saka tempuran ditimbali wonten ing dusun Gunung ndi mau Nduk? Gunung Wurung ya Nak ya. Anjing dalam acara tasawuf Quran pokoknya iki seneng-seneng ya Nduk ya kagem masyarakat dusun Gunung Wurung. Pokoknya dongane Nduk ora rina rawangi muga-muga masyarakat dusun Gunung Wurung iki tansah paringan seger kuwarasan. Diparingi panjang yuswane diparingi lancar rezeki lan barokah menyambut gawe amin Allahumma. Muga-muga Nduk dusun Gunung Wurung kita dia dusun kang gemah ripah loh jinawe murah sandang murah pangan wis pokoknya murah sekabehane ya Nak ya. Moga-moga tak dongakno masyarakat dusun Gunung Wurung iki sing duwe utang utange lunas kabeh. Bocah iki tak duwe utang piye kok amin dhewe. Ngono. Walah Dik Ana ya ampun. Gayane adek ngono ya Nduk. Jika matur sembah nuwun kagem pemuda-pemudi dari Gunung Wurung terspesialnya buat Karang Tarunane ya Nak ya. Semakin sukses selalu kagem Karang Tarunane, semakin jaya dan semakin bersatu ya Nduk ya. Aja sampai ana congkrane ya Nduk ya. Oke. Yuk sayangku menghibur kagem masyarakat dusun Gunung Wurung kanthi acara tasakuran atau seneng-seneng ya Nak ya. Ini juga didukung kalian Gesilia Lighting, juga didukung kalian AJM Production, tak lupa juga bareng Bias Audio. Yuk katuran nyampur sari kreasi dari musika budaya. Yuk monggo iki katuran apa Nduk? Penake Nduk? Tresno Sudro. Aduh. Jalukane sapa iku? Wala buan re. Oke, siap Dik Pamungkas. Ready. Oke, monggo. Ketake curhat iki dari ya. Heeh. Lah ya kok curhat. Kowe iki kok iso curhat iya. Oke, yuk semoga ngaturi momen pengundutan nggih. Bareng all artis dari musika budaya, ayo dilebokno kene yo dhuwur yo. Musike yo.
pancen dalan sing liwati ngalor ngidul mung jengkol paribasan turu klesekan uripku tanah sajadah pacepen wong bagus tak enteni lilane wong tuamu maring kowe sing sabar ya tresnaku ing tembing urip bakal dadi tuweku do Gusti sing tak puji paring ono dalan kanggo tresnaku. Goyang kembali pada musik budaya Waseda LTM juga bareng Bias Audio. Kinah iki terakhir iki. Terima kasih buat bosku. Aku tidak wong sutra tresno tulus ora percaya wong tuamu bersucana atana sakira aku wong percana apaan dalan sing tak liwati ngalor ngidul mung ngedenggo paribasan turu klesetan uripku tanah sajadah pacoban wayo wong bagus tak enteni ilane wong tuamu nerimo kowe sing sabar ya tresnaku ing tembing urip bakal dadi tuweku do Gusti sing tak puji bareng ono dalan kanggo tresnaku. Satu teman Tresna Sudra sampun katakan berangkat dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik sampun katuran ya nak ya. Oke, kali ini masih bareng musik budaya mbak beli kagem bapak ibu ya ini balik ke musik budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi pidalem wonten tempuran Blora ya nak ya. Wes pokoknya soal regane seduluran. Jek pripun Mbak Kong? Pamurutane Mbak Kong wonten gerigis ndo. Oke. Kene ndo. Tak kira, mbok kira Tayuban. Oh, Mbak iki saiki gaul ndo. Lah yo mulane kuwi. Pokoke rina wengi grigis ya ndak ya. Oke yuk, semoga katuran pamurutan nonton grigis. Juga ada pamurutan nonton pesona juga ada ya ndok ya.
Ya ini menerima mundutan nggih. Dari Bapak gimana? Baterai cinta. Bisa? Nggih. Goyang kembali para musik budaya Wasegel yang punya gerigis terspesial kagem Mbah Sinten niki Mbak Kong. Paring asma Mbah Sinten. Pak Sinten, Bapak Bantri. Nggih, saking mriki piyambak. Oke. Jenengan nyawer sing ayu mawon nggih. Oh mubeng nduk, mubeng.
ngaturan nggih wonten grikis sampun diaturi saking Pak D mau ya nak ya. Luar biasa ya Ndek. Oke, biasa di luar. Oh, di anak iki mesti bocah kok iso nakal iki lho ya. Oke ya kali ini sebarang musik budaya satu tema pemerintahan nonton Dawai Asmara juga ada pesona ya Ndek ya. Bahtera Cinta tadi ya. Oke, Bahtera Cinta terus spesialnya buat dulur lanang ya. Matur sembah nuwun yang sudah maringi saweran, maringi rezeki kagem ledek-ledek musik budaya ya nak ya. Pokoknya dungane moga-moga rezekine tambah gangsar, tambah turah-turah ya Ndok ya. Rezekine tambah lancar, dilancarke sedayane ya Ndok ya. Oke, ya saya angkat diputar kembali yang punya Bahtera Cinta langsung tak putar kembali yang punya siapa Ndok? Tak tunggu balimu sama Kusuma Wijaya. Oke, ditunggu nggih. Ayo langsung tak putar kembali yang punya Bahtera Cinta langsung tak putar kembali barang yang punya Jandani Mustika Budaya ya Ndak ya. Ada Siska Wahyu. Semoga aja ngeri-ngeri lho ya. Oke, baik. Siska Wahyu, tunjukkan pesonamu Ndok. Passwordnya jandane piye Ndok? Egolane ya Ndok ya. Wasik ya. Goyang kembali bareng musik budaya. Ayo Ndok sis, Pantak Rananda. Soleh, kok iso? Madura yo ngangel. Hey! Beredar sang bumi dari matahari. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Badai dan gelombang yang datang berimbang takkan berubah haluan cinta kita. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah bahu dalam cinta. Berlayar takbiran mengarungi samudra. Yes, audio mater.
kembang pamundutan nggih. Heeh. Wonten baterai iki mang ya nduk ya. Baterai cinta sampun katuran. Ya Mbak Kong, pripun Mbak Kong? Caping gunung dibawani kalih kembang kopi. Oke, luar biasa. Pancak kuda turu. Dalam ditayap kene iki. Berarti bawa caping gunung terus kembang kopi niki ditayapke nggih Pak nggih. Nggih, sak badane niki nggih. Ler gumantos riyen nggih Mbak Kong nggih, tetep diaturi. Oke. Mau menerima berutan ya anak ya. Satu teman ada tak tunggu balimu karo Kusuma Wijaya. Terus juga ada pamurutan nonton pesona terspesial Balde Lanang ya Dok ya. Lagi mau di sawer toh. Oke. Yuk langsung tak putar kembali yang punya artisnya dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Satu teman wonten Kusuma Wijaya bareng anakku ada nama Mardiana semoga. Iki ana password lho, Nduk. Ana Mardiana, password piye, Nduk? Loh. Anak ketok seger, Mbok. Anak ketok seger. Oh lah ketok seger, Mbok. Segerdu. Iki sapa le? Kang Sone lho. Jambak bayi. Tak kira ngantek ngene-ngene ya. Terus kita obu deh. Tetap bersemangat sehingga dan seniman terus baru. Dek. Gawai karena asmara. Oke siap.
Ayo terus baru. Risa, lama tak jumpa ya dok. Jumpanya juga tidak lama. Wasih. Yo. Satu tumpang pamunutan Cihongsa wonten Kusuma Wijaya bareng anakku Nana Mardiana juga bareng anakku ada Rista Arista ya nak ya sampun katuran ya oke. Kali ini masih bareng Musika Budaya kembali bareng artis dari Musika Budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Momen pamunutan wonten pesona ya dok ya. Oke, pesona Oke, satu tumpang wonten pesona. Terus ada dawai asmara buat bos kaji nggih. Juga ada pamunutan dari Kang Mase nggih. Ada tak tunggu balimu nggih. Setelah ini nggih, nanti dikasih.
Mari para musik budaya. Asik ya, goyang ya. Asik. Nek mudono dekku dekmu mendol dekku gandul leplek nyes gadul gadul tak soko dudut. Nek mudono dekku dekmu mendol dekku gandul leplek nyes gadul gadul tak soko dudut. Hey, ku ingin impian ini menjadi kenyataan. Semoga harapan ini bukan hanya hayalan. Ku terpesona
Satu teman pesona sampun katuran, J. Ini tadi ada pamunutan. Pamunutanipun wonten tak tunggu balimu, dawai asmara, terus ada pamunutan juga rindunya hatiku, bojo loro ya nduk ya. Oke, terus kagem Pak D mau pamunutanipun wonten elangan beksan tayep ya nduk ya, caping gunung kembang kopi. Oke, ya langsung tak putar kembali bareng artis dari musik budaya bareng anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Langsung tak panggil yang punya artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik yang punya tak tunggu balimu bareng anakku ada Nia California. Semoga. Oke, yuk wayangku Nia. Nomor pamurutan ya nduk ya. Pamurutanipun wonten tak tunggu balimu. Balik ora nduk kira-kira nduk? Balik, Mbok. Balik nang ndi? Iya Nia iku piye to ya? Warahane mboke nek. Kok warane mbok iki lho. Mbak iki lho lah apa kok marahi kowe? Bias audio matur iso sedino begitu yen duwe keputusanmu aku ora bakal ndandoli lungamu ninggalke aku wis lilo
Oke, satu tembang pamrutan ada tak tunggu balimu sama ngaturan nggih. Kita kayak kembali bareng anakku ada Dian Ardani monggo Dok. Dok ketelan Dok. Anakku udah ngombe ais. Bareng senam ngombene es yo bedodok neh lho Dok. Ora sida kuru kok. Ayo ndak Dian, dicipok mike ndak? Ini kasunyatan dulu nggih. Oke. Momen pamrutan dari Kang Mase satu tembang wonten kasunyatan. Jaluk kasunyatan Mbak saiki. Oke. Bos Haji ditunggu nggih setelah ini ya. Oke, Bos. Pamrutan ada WA Semarang nanti dipersiapkan ya, Dok ya. Oke. Yuk, monggo yang punya kasunyatan terspesialnya buat pemuda-pemuda iki ya. Pemuda-pemuda dari Gunung tidak Wulung ya. Wurung ya. Gunung Wurung. Halo Mbak Kong. Gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot nglakoni nopo kasunyatane tresno kowe sumaning wong liya. Sakno sak Yo
apresiasi kembali buat Kang Mase. Wah luar biasa, aku seneng ngene iki, Dok. Angger Mase nyawer terus ditunggoni bojone, wah luar biasa tenan pokoknya. Salut aku, Dok. Terima kasih ya Mbak ya. Pokoknya salut banget saya kali dengan lah ora tak kira digandeng, pas aku ya ngono, Dok. Pas aku digandeng apa dijak mulai. Memilih setia, oke siap. Duet sama istrinya nggih. Duet dewe nggih. Siap. Oke. Tak kira mang apa dijak mulai lho, Nduk, mas aku yonan lho ya. Jebule malah dikongkon nyawer, Nduk. Aku tak disangonin lah kok iso. Ya, kali ini masih bareng musik kabure satu tuang monutan wonten Lintang Asmara juga ada Asmara. Bojo loro Rinnya hatiku terus wonten memilih setia. Oke ya, langsung tak putar kembali bareng anakku sing di Mas. Sing gemoy. Merli apa Elin? Loh ya, jalukane ngene lho. Sing gemoy iki ya, ini udah nyanyi, yang dua itu belum nyanyi. Ayo, mangga yang punya. Ya, di Erlin. Niki duetnya kalian jenengan. Oh bukan, oh, berarti pasrah ya Nduk ya. Oke, yang punya Lintang Asmara terspesial buat bosku nggih. Oke. Dalam. Elek Gun. Cek. Masih bersama Mustika Budaya. AJM Production. Bias Audio Mas. Yen wis tresno, jangan lupa aja dilarani ya Mas. Siapa toro ratri mong ele Oleh jawab langsung belajar. Manis sing ati setiamu so duweni marang Sandiang DLI. Asik. Rasa terhampir putih bulan terpisah. Mosok iya Dik.
ditunggu. Satu tembang pamunutan ya ndok ya sampun katuran. Oke terima kasih. Kalian masih bareng musik budaya satu tembang pamunutan ada Dewa Semarang. Langsung tak putar kembali buat bosku pamunutan ini kan ngomong nih ya. Yuk langsung yang punya Tira yuk sayangku. Yuk Tira. Ya. Momen pamunutan ya ndok ya. Heeh. Dawai. Ya. Langsung Dawai. Iya wes. Oke, terima kasih. Ayo, satu teman nonton Dawai. Bosku habis ini ya. Umpamanya ya. Oke, siap. Yang punya Dawai Asmara terspesial buat bos Kaji ya, Ndek ya. Ada. Nanti di sana. Mas Ilham. Mas Ilham. Mas Ilham. Ora Mas Ilham dong. Sama Mas Gun, Mas Gun. Oh, Mas Ilham aja loh. Oh, mau nyanyi sendiri, Bang.
Dawaya Semara sampun katuran berkosi Bos Kaji nggih, matur sembah nuwun oke. Kata-kata hari ini, Mbok. Kata-kata hari ini buat gimana, Bos? Aku wani dhewe mulai tengah wengi. Tapi aku ora wani setulus kaya wingi. Wah. Ya. Kata-katamu kok masuk, Bos? Lagi, Mbok. Lagi, satu lagi. Aku masih menunggumu. Heeh. Tapi aku tidak lagi mengganggumu. Wes. Aku akan selalu mencintaimu dari kejauhan. Waduh. Kanggo ketake aku kayak erah, Nduk. Jika kamu terluka, pulanglah. Aku masih di sini untukmu. Iyalah. Yo wes. Kok iso malah curhat iku lho ya. Oke, kali ini sebenarnya musiknya budaya satu tuang pemerutan ada Bojo Loro, terus ada Rindunya Hatiku ditagih iku Mang ya Nduk ya. Oke Mang diselak-selak terus mau ya Nduk. Heeh saake Mbak Kong Mang ya pamurutanipun nggih. Oke ya. Satu temang ada Rindunya Hatiku. Dian satu-satu saja nggih. Soalnya sambil oke. Gimana? Oke siap, Rindunya Hatiku yang punya artis dari musika budaya ada Rizka Aurora, yuk monggo Nduk. Oh dia sendiri. Senyawer belakang, oke kasih belakang Nduk. Oke Rindunya Hatiku. Rindunya Hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah tak tahan. aku datang melamar, menjadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Kasihku sayangku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasrat membara.
satu tembang dari dunia hatiku sampun katuran aku terima kasih. Oke, bojo loro bareng Via, terus ada Umpomo memilih setia, terus ada apa emang Dok? Oh, pamurkan tadi ya Dek Nia ya tadi ya. Oke. Air bunga pamurkan nih. Iya nanti langsung diaturi Tayuban Dok. Saya tenang dulu Dok. Oke, yang punya bojo loro bareng anakku deh Via. Oke Vi, ayo Vi. Ditunggu ngantek ngowoh-ngowoh kalau ngantek keturu. Ora turu. Masa anggekku nek turu lak tak nganu ngono lho Ndo. Jebule dibuka dompet nere. Heeh. Ya monggo satu teman bojo loro bareng Via. Ditung tok Ndo. Iku mang hitung bayaran iki mang lho. Ndi. Bojo loro tenanan ta ora, Bro? Iya. Lah iya mulane kok dijagani iki, Nduk. Oke, yuk yang punya bojo loro bareng anak Revia. Ayo
Oke, matur sembah nuwun nggih. Hobine Mas Jarod jebule ngene iki ya. Sesuk muga-muga engko ndelok Vivi ya. Iki mesti ndelok live streaming Vivi ya. Saiki ndelok wong. Heeh, ndelok. Oke, siap. Berarti dipantau iki ya. Terpantau. Terpantau rapi iki ya. Oke, ya kalian masih bareng musik kemudian satu doang mau nonton umpomo. Juga ada memilih setia, juga ada. Oke, yuk Nia Agustina, memilih pemerintahan ya dek. Ada apa iki dek? Air bunga. Spesialnya buat Sinten nih. Oke, yang punya air bunga. Nggih, mangke diaturi Pak De, mboten sak kuwatur. Tetep diaturi. Niki diaturi satu-satu nggih Mas Aan nggih. Asik.
Satu kasih. tentang ada air bunga sempun katuran, barang anak dan Ning Agustina sempun diaturi. Momen pamurtan nonton umpomo juga ada memilih setia ya Nduk ya. Ya langsung tak putar kembali yang punya umpomo, langsung tak putar kembali barang tisu dari musika budaya, barang anak-anakku sing ayu-ayu, sing cantik-cantik. Langsung tak putar kembali barang anakku yuk. Siapa lagi Nduk? Ayo Merliana, monggo Nduk. Ya, ya. Oke. Kok tak tok nih, Dok? Aku bingung apa ngetok lagi piye caraku. Mustika budaya. AJM Pro Seloy. Ngaturan nggih. Yang punya memilih setia buat Mbak masih tadi mana? Ayo, mau duet kan? Ayo, monggo. Yang punya memilih setia, monggo langsung diaturi. Paring asma Mbak sinten kali Mas sinten niki? Mas Agung kali Mbak Rini. Oke, siap. Ready nggih? Duh, aja le. Ini gorene mik iki gorene. Gak penak iku lho. Memilih setia? Ayo, Bud. Gak iso. Lah terus apa iki sing iso? Ayo Ti. Memilih setia. Yuk bar seme lho. Aku nek gak nganti angok-angok wonge. Suka duka
nggih sampun katuran memilih setia. Niki memberi pamrutan saking Mbak Kong ya Nduk ya. Pamrutanipun wonten Caping Gunung Kopi Jahe. Oke, yuk monggo. Halo. Nyuwune bawa re. Jalukane Pak E tesene mriki Pak E. Gak aja ngono lho. Pak E jane kono lho, Nduk. Kowe iki kok iso angge Dalem langsung ditayap kemawon nggih, Pak? Lah nggih. Iya, maksud Caping Gunung Kembang Kopi nggih ta? Leres, langsung mawon ditayap nggih. Oke, alhamdulillah tak nyang oleh. Yuk monggo katuran pamurtan wonten langan besan tayub konjuk dumateng Mbah Kong ya nok ya. Wonten Caping Gunung mandhapi wonten kembang kopi. Nyamene ya dikeki kembang kopi. Ben melek kembange. Kok ben melek kembange lho. Yuk monggo. Karo ngeranti momongane dhewe ya, Nduk. Karo ngeranti momongane dhewe. Kayak selaka kadange
ngatur ayam tentrem nyawang kopi atine ayam kopi kembang bertanda nerap metu wae setara sepisah